Lerek sakiringipun Mbak Ayu Fian Sekar Mayang Indonesia. Dungane wong miskin ki cepet kabul. Metu ki mau. Hah? Metu ki mau. Metu makbrol ngantek wong semene kentele kok. Nek kok kancane ora, Mas. Hah? Oh, wis tang kendel ki ngene iki. Mas Parti ki mikirke liyane ki tensine ki darahe dhuwur-dhuwur. Iki pomo di anu ki dadi aku ki nggo tes nek aku kuat liyane engko kuat. Liyane kuat. Nek aku gletak. Wis ra metu kok. Aku ra melu. Dadi Mas Parti sembah nuwun, wah seduluran becik sing nanti kayak kabar-kabar. Iya. Munggahe keluarga besar Karang Taruna yang dibanggakan Mbak Fian. Iya, Mas. Ki keluarga besar Karang Taruna Bakti. Taruna Bakti. Wis kepareng nyengkuyung kajatan kang ginelar dening panjenengan Bapak Sri Legawa Ibu Sri Hayanti. Mergo bakoe desa ora so wong liya-liya mung piye anak-anak muda ning kono. Pembangunane padukan kene ya becik, lampu-lampu ya tinata patut asri. Nggih. Sliramu sesekaran meneh. Iya, iki diaturke apa? Manut nek Kang Pardi mau anu. Nggih, diaturke. Anu macam mboten apa-apa nggih? Aku ya duwe engko tak kei. Hah? Ndi? Wah, ayu ketok ya gelem mancah iki. Gelem nyuwun maksudku niki enten enggak. Diaturke Kidung Wahyu Kalasebo atur panuwun Kang Mas Pardi ingkang sampun buat repot mikirke MC-ne ben ora ngantuk damelke kopi. Lagu pitutur Mbak Pian Kidung Wahyu Kalasebo. Nggih. Murni tembang Jawa. Tak gaduke mengke diaturke. Sinarengan Mas Tokek ugi kanca-kanca Ardani. Ya. Live streaming meneh ya. Live streaming kowe nek arep jelang-jelang sing nang adoh-adoh. Heeh, wes. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Duke diaturke panjenengane Mas Pardi. Ya. Kang Mas Pardi. Damel kopi. Wah, tenan. Kopi fight fafat cepet. Piye piye. Kopi fight fafat cepet. Oh, wah. Amin. Aja. Omongane wong wis ora bergigi. Iya. Jumbuke para tamu ngrapi pasugatan Mbak Pian. Nggih, Kang. Anggitanipun Ki Dalang Sukron Suwondo. Mbok bilih para pamirsa wis ora anu kok bingung meneh. Tetembangan sesideman. Ngateh. Iki pamirsa wis sami pirsa. Iya wis ki wis ngendi-endi wis terkenal kok, Mas. Mau anggitane Mas Tokek. Ijo akeh meneh anggitane Mas Tokek iki sesideman. Ya diaturke. Menika kagem bawa. Mawi bawa. Oh, mawi bawa. Mangga. Heeh, ngene. Mantun, Kong. Wiwitane. Wiwit
ceritane awal mulanya. Anderek sang pekek. Coba piye bahasa Indonesiane. Priyo bagus kang olah putoya. Sowan marang kutha gedhe. Bendara terus kayun-yun selendang selendang kuning kang saking bukit swara kurang remono ning wasis ngungro marang bendoro sang Dyah Ayu pijer ngincangake alis terus tresno sasi Iko tipun garap napa mes? Manut cok, mas tokek, manut buri. Yo yo yo. Thank you.
tidak umum ya Mas. Lah kok jenengan iki kok rembekso aku lho. Kopiku seladem ya tak. Bareng ki sing gumyak ngono nek butuhi mencolot-mencolot. Mumbel-mumbel dhuwur. Wah, ora krocil malah aku disawet wong di anu ricak. Krocil. Iki kan slendro Mbak Pia. Iki bablaske sing lelagon ya kaya gumyak meneh. Gumyak meneh. Oh, sesideman terus leren cedhela ning gubuk asmara. Oh iya. Eh, aku wis ngethik kanca-kanca. Iki sih, Mas. Ya. Ya, bablase. Penak nek dibablaske iki nyat penak. Urip ana lo Kita goyang lagi bro.
Obat-obatan. Ya apa? Sekor. Obat wereng pari, sekor. Anak turune wong tani kok. Sego. Obate wong ngeleh. Aku ngeleh. Super tetra. Obat jobok lah. Obat dicar kok. Dadi wong iki nek ra duwe iki lara iki paling ya gur panu kadas ngene iki luar-luar ngene. Heeh, aja sampe lara parah lho Mas. Jenenge jobone apik utuh ngono jajan jero ning kos kroak. Oh, ora. Alhamdulillah. Lara jero iki larang. Heeh to. Nek lara jobo murah. Oh iya. Kaya penganggon barang sandangan iki ya. Nek jobo murah. Jobo iki murah kaya tapeh klambi niki murah. Wedhu ora. Nah aku jero kuwi malah murah. Heh? Sepuluh telu. Tenan. Tuku. Aku tuku. Pak. Hei. Sedosa tiga, kersake banget. Penganggon kuwi kok jenengane lho. Lagi sepi dimendring sik are entuk ra. Ora sepi kuwi ramene ngeram kok. Aku iki senahan telu e. Camburi karo rampung kok sik. Iya. Iki dicewel ya. Oke. Jo kleru. Ya. Kok kleru sik dibordir engko. Sing di bordir, nah aku kira bordiran Brenda. Cetetan sajroning ati. Sri rak ya repot iki. Lah piye? Ah cah pira tumpukane akeh men kok. Mbok iki masuk kae biyah ngerti Mas. Iya. Ya sehat. Bocah kene iki sehat-sehat. Lah iya. Oh, muangane wit tong seng. Kok iso? Lah kuat. Oh, lawuhe wit bendrat. Kula rusak-rusak. Mi kok ya bendrat. Oh, sing kae molen barang dimakam. Mula bocah kene bakoh-bakoh pinter-pinter cerdas-cerdas ya Mbak Pian ya. Ya Mas. Sembah nuwun Mbak Pian. Iki capi. Ya. Mbok bilih wonten jawilan ingkang badhe nembang mugi kersa jawil kula minangka jejere MC para rawuh. Nggih. Minggahipun Karang Taruna mbok bilih badhe tetembangan. Lerek malih iring tengen.